Pripun Mbak Lura? Aku jane ngene iki yo ndredeg jane. Lah nyapa kok ndredeg lho? Mbak Lura sangu mboten, Mbah? Sangu. Oh, sangu. Lah, ngene iki lho ditokno. Yah, ya Allah. Mboten sah repot-repot, ya Allah. Yeah, waduh tiba. Ampun derdek lho Mbah. Teko ngendi lali aku. Monggo Mbak masukin Mbak. Selak ngabar. Janjane kowe nang. Aku sujud no.
MC mengke nyuwun WA.